Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat, jamaah sholat subuh Masjid Legowo Darussalam Sorowetan RT 23 ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah enjang menika Allah tasih paring umur panjang kangge kula panjenengan sedaya. Kula panjenengan saged sareng-sareng wungu enjang tindak dateng masjid nindakaken aktivitas rutin inggih menika ibadah salat subuh kanthi lancar sae wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Salajengipun sholawat salam mugi tansah kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Ageng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo syafaatipun lan ugi kita cobi ngamalaken menggah sunnahipun. Bapak Ibu jamaah salat subuh rahimakumullah, alhamdulillah kula panjenengan masih diberi kesempatan waktu wekdal hidup dening Gusti Allah. Kasunyatan enjang menika kula panjenengan tasih ajeg jejeg istiqomah kersa tindak dateng masjid. Dikala manusia masih terlelap dalam buayan mimpinya, alhamdulillah Allah memilih kula panjenengan untuk melangkahkan kaki, mengambil air wudhu, bersimpuh, bersujud di hadapannya kanthi sareng-sareng nindakaken salat berjamaah. Pramila kita syukur dhateng Gusti Allah. Mugi-mugi menapa ingkang kita tindakaken rutinitas setiap pagi menika estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal jariyah, amal kesaenan benjang saged kangge bekal kula panjenengan titi wancinipun marak sowan dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Bapak Ibu jamaah salat subuh rahimakumullah, kula panjenengan salat menika dipun tandai dengan sujud. Sujud niku tumempleke bathuk diangkate bokong. Bathuk niku bagian dari mustaka sirah, sesuatu yang paling berharga di hadapan manusia. Sebab menungso niku nak mboten enten sirahe menika wis mesti bakal mati. Menungso kok ora ndek sikil insyaallah tesih urip. Menungso ora ndek tangan insyaallah tesih gesang. Ananging menungso kok mboten gadah sirah mustaka menika pasti dia sudah meninggal dunia. Pramila kula panjenengan setiap saat, setiap waktu gangsal wekdal mustaka menika, sirah menika ingkang menjadi mahkota kula panjenengan. Ketika kula panjenengan sujud menika sirahe bathuke ditemplekke lemah, bokonge diunggahke. Bokong niku knalpot, tempat keluarnya najis, kotoran manusia yang setiap pagi kula panjenengan dalaken. Pramila tanda orang yang beriman nggih menika piyambakipun mau meletakkan kekuasaanipun, meletakkan kehormatanipun, bathuk trima ditemplekke sejajar karo sikil, malah bokonge sing diangkat. Ketika kula panjenengan sujud lajeng maos donga. Dongane sujud niku maneka warna tergantung kula panjenengan apal ingkang pundi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi niku diwaos ping 3. Enten sing
tekan subhana rabbiyal a'la niku diwaos ping 3. Enten ingkang diwaos kaping sepisan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Lah niku. Utawi melih subuhun kudusun rabbuna wa rabbul malaikati waruh niku nggih diwaca ping pisan. Terus sing diwaca ping pisan niku subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ghfirli. Niku diwaca nalikanipun rukuk kalih sujud. Cukup diwaca ping pisan. Nah sing ping kalih subhana rabbiyal ping 3 subhana rabbiyal a'la ping 3 utawa ditambahi wa bihamdih ping 3. Sing setunggal melih subuhun kudusun rabbul malaikati waruh. Artine napa niku sing terakhir? Subuhun maha suci Allah, kudusun nggih maha suci Allah, rabbur subuhun kudusun rabbuna pangeran kita sedaya, wa rabbul malaikati lan pangeranipun para malaikat, waruh lan pangeranipun ruh sedanten ruh. Dados Gusti Allah menika ingkang mengerani kula panjenengan sedaya, ingkang mengerani para malaikat lan ingkang mengerani ruh-ruh wonten ing alam donya menika. Lah niku. Dados ketika kula panjenengan sujud menika pasrah bongkoan dhateng Allah Subhanahu wa taala bilih mboten wonten zat ingkang wajib dipun sembah kejawi namung Gusti Allah. Lah niku. Hadirin jamaah salat subuh rahimakumullah, pramila kula panjenengan sami selagine kula panjenengan tasih saged ngunjal ambegan, sih saged kembang kempis, mlebu metune nafas kula panjenengan menika dados talining urip, talining jiwa kula panjenengan sami. Ketika Allah masih memberikan nafas mlebu metu ambegan kula panjenengan menika kula panjenengan kedah belajar menyadari marmela enten zikire ketika diserot menika ngucapipun hu didalke menika Allah. Allah nyerat ambegan ngedalikun Allah. Lah niku tali nafas kula panjenengan niku zikir latifatul qalb sekabehing awak kubuh sak kujur niki kula panjenengan kapoleh zikire nafas niku cuman mboten disuwarake sebab Allah niku dudu huruf dudu swara. Dudu huruf, dudu swara. Pramila kudu dinengke mlebu metune nafas kula panjenengan menika awit saking kersanipun Gusti Allah. Kok nafas metu ora bali mlebu niku berarti pun seda, nafas sing mlebu ora gelem metu niku nggih pun seda. Terputus kehidupan kula panjenengan. Mula talinya hidup itu tergantung pada sepira Allah tesih paring unjal ambegan dateng kula panjenengan sedaya. Pramila kula panjenengan monggo kita syukur dateng Gusti Allah gene Allah wonten ing enjang menika tasih paring kesempatan gesang, kesempatan hidup, kesempatan kangge ngumawula bekti bektos dateng ngarsa dalem Allah kelawan kula panjenengan nindakaken salat subuh kanthi berjamaah. Makaten lan cekap semanten mugi Allah tansah paring ridho dumateng kula panjenengan sedaya. Billahi taufik wal hidayah wa ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.